Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala nafa'ana bihi wa bi'alama bi'darin amin. Iklam Darajatul Riya. Bismillahirrahmanirrahim. Darajatul Riya utai derajat riya, tingkat-tingkatan riya. Ilam rusira anna aghladu anwa'ir riya'i sak temene luwih abot-abote pira-pira wernane riya. Wa ya aghlad, manane kandel, luwih kandel, luwih abot. Wa iku arya uriya bi aslil imani kelawan asale iman, dasare iman. Imannya dipertaruhkan sebagai riya. Wa sahibu de wong kang duweni riya bi aslil iman. Orang yang mengalami hal ini iku mukhalladun naubillah. Mukhalladun den lawasake den langgengake finarin dalam neraka. Dianggap main-main dengan imannya. Wa huwa temengkono sahib iku alladzi wong yudhiru kang mertelake to ngetokno duduhno sapa ladzi kalimatayish syahadati ing kalimah lorone syahadat. Dia ucapkan kalimat syahadat ning wa batinuhu hale utai batine sahib to batine ladzi atine iku masyhunun den kebak-kebaki bitakdzibi kelawan nggorohake. Atine rak percaya. Nauzubillah dzalik. Wa hadza utaiki aladhi utaiki sifat-sifat aladhi ya. Huwa ya hadza iku an-nifaqu nifaq munafik al-mazkuru kang tinutur fil Qur'ani dalam Al-Qur'an. Fi mawadhi'a dalam biro-biro panggonan. Udal jumuk mawadhi' jawami' jering aku fathah. Fi mawadhi'ain dalam beberapa panggonan syatta kang beda-beda di banyak tempat di dalam Al-Qur'an. Wa dzalika mengkono al-madzkur fil Qur'an Karim iku mimma setengah saking perkara tertingkah yakilu kang sithik apa mah fi zamanina dalam zaman kita.
Cukup yakin loh ya. Ada model kenifak munafik yang model ngoten dianggapnya sekarang tidak terlalu banyak. Dan saya kira terang-terangan apa yang jadi jangan-jangan luwih apik segi cuman ya sing kufur terang-terangan kufur. Tapi wayul hakulan den padhaake atau den susulake den padhaake bi kelawan al-madhkur atau alladzi sapa man wong yajhadu kang angas sapa man al jannata ing swarga wan nara lan neraka. Dadi nek darani ngucap syahadat tapi atine ngapusi itu mungkin saiki sithik. Tetapi ya mungkin ngucap syahadat beneran. Tetapi dia angas mengingkari, angas itu mengingkari, tak percaya. Maring swarga utawa neraka padahal termasuk hal yang wajib diiktikati, diyakini. Yu'minuna bil ghaib itu diantaranya mengimani adanya surga neraka. Masalah surga neraka sekarang sudah ada atau belum sekarang ini itu tidak termasuk khilaf, tidak orang tidak menjadikan kafir. Tapi kalau tidak percaya sama sekali itu yang termasuk kafir. Saya ini sono burung, nah, itu ada yang khilaf. Artinya andaikan ada orang percaya burung ono itu tidak dianggap kafir. Tapi kalau sampai tidak percaya adanya surga neraka, itu termasuk dianggap tidak iman karena itu diantara harus syarat iman bil ghaibi diantaranya percaya adanya surga neraka. Wa darul akhirat lan desa akhirat. Ora percaya, angas, ngingkari. Au ya taqidu to ning kodaki sapa wong Toya bisa disyar'i ing ngelempit lemek syariat, lemek syarak, lemek syariat maksudnya syariat niku. Syariat dikanggokno. Wal ahkamilan birwal hukum dilempit ora dikanggokno. Mailan karena condong ila ahli ibahati maring ahli menangaki wenang dari kata wenang. Jadi dianggap kabeh-kabeh kena syariat ora dinggo. Ya itu menjadi keyakinan. Termasuk bilang ya. Jadi bisa jadi termasuk orang yang misalkan sekarang ada fatwa-fatwa wong-wong sing kita kembali pada Al-Quran ngalalno anjing gitu. Secara khusus nah. Walaupun memang sebagian ada juga ulama yang khilaf. Jadi ketika tidak ada Al-Quran, tidak ada dalam Al-Quran dianggapnya halal. Al-Quran nyebut iku dianggap menang ibah. Makanya dalam satu hadis Nabi man qala fil Quran bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa berbicara tentang Al-Quran dengan pendapatnya sendiri dan tidak didasari dengan dalil-dalil yang kuat, maka ya silakan ambil tempat di neraka. Ini Nabi. Maka hati-hati. Seakan-akan kembali kepada Al-Quran itu memurnikan akidah. Nah, tapi kalau kita tidak tahu Al-Qurannya, Al-Quran itu ya tidak semudah yang kita maknai, maka akan membahayakan. Karena kepada mazhab itu ya sama juga, kembalinya juga kepada Al-Quran.
Hati-hati sekarang, zaman sekarang promosinya. Au ya taqidu to nek dake sapa wong kufron ing kufur. Wa huwa khalite wong iku yuzhiru mertelakno to ngetokno sapa wong. Wa huwa khalite wong iku yuzhiru ngetokno sapa wong khilafahu ing sulayane kufur. Kaya-kaya ora kufur, tapi dia meyakini kufur, keyakinan. Ada sing ngartekno iku wae ayat Quran. Nyamari carane. Apa kaya Quran? Coba kok. Jadi yang menyebutkan orang-orang Nasara, orang-orang Yahudi, Sabiin, terus orang-orang Muslimin yang mereka percaya apa itu dalam dianggap semua agama sama. Nah, itu kan tidak melihat mungkin tidak melihat dari tafsirnya ayat itu sehingga mengartikan secara zahiri koyo-koyo padha kabeh. Akhirnya menganggap agama sama. Hati-hati. Jadi pintar yang ngotak-ngatik bahasa zahir seakan-akan benar. Bahaulai mengkoti mengkono kaum sing yajhadu al-jannah ila akhirih. Iku minal munafikin setengah saking pira-pira munafik al-muraina pira-pira kang padha riya. Al-mukhalladina pira-pira kang den langgengake pinarin dalam neraka. Wakis menutawi bagian minariai saking riyo iku dunal awali sak ngisore kang kawitan bikasirin kelawan akeh, maksudnya kelawan kacek akeh, jeda banyak, bedanya banyak. Yang pertama tadi yang paling berat cara resikonya keimanan hilang. Yang kedua beda jauh nih, di bawahnya tapi beda jauh. Kaman kaya wong yahduru kang hadir sapa man al jum'ata ing Jumat. Awis salat atau salat tapi walaula khauful mazamati lamun ora ana utawi wedi itu kuwatir den celo den wodo. Kalau tidak khawatir dicela. Lakana mau yati ana sapa man. Sapa wong. Lakana mau yati ana sapa man iku layah duru ora hadir sapa man ing Jumat utawa salat. Ya, dia berarti mungkin masih cara imannya masih ada, tapi segi Islamnya atau syariatnya rada keset. Jadi oleh Jum'ahan, oleh sholat ben ora dicacat orang. Awya silu tawa nyambung sapa man rahimahu ing sanak dulure. Rahim silaturahim dulur itu sanak iman au ya biru to bagusi sapa man walidayhi wong tuwa loro man
oleh silaturahim atau oleh bagusi wong tuwa la an ragbatin ora saking demen, tidak atas dasar senang. Lakin khaufan tapi karena wedi minan nasi atau minan nasi saking manusia. Au yuzaki atau zakat sapa wong sapa man au yahujju atau haji sapa man kadzalika halika mkono khaufan minan nas. Kaya kuno mengkono apa khaufuhu pedine man. Wadi mimma zammatin nas, ada yang pakai min, orang min ya. Mimma zammatin nasi saking pemodo atau celaane manusia, takutnya terhadap celaan manusia iku azama luwih agung. Min khaufihi tinimbang wedine man min iqabillahi saking siksane Allah. Jadi sekarang ini perlu cara pola pikir sing lillahi ta'ala itu sudah dikuatkan. Walaupun kadang-kadang ya kayak resiko duniawinya masih ada. Tapi pola pikir atau keyakinan itu harus dikuatkan. Kabeh lillahi karena Allah. Wa hadza utaiki tingkah iku man kana khaufuhu minan nas a'zamu min khaufi min iqabillah. Utaike tingkah-tingkah wong sing wedine marang manungsa luwih gedhe tinimbang wedine marang Allah iku ghayatul jahli katok-katoke bodoh. Wa ma'asdaru sahibahu bil mukti. Bentuk tajub maaf Allah mengikuti wazan maaf Allah. Ma'asdaru wa ma utai gawa atau gumun atau gawa utai apa suwiji-wiji iku asdaro luweh iku adaro matotake utawa mantesake apa mah sahibau ing wong kang patut sesuai pantes sahibau ing wong kang duweni hadza wong kang duweni perilaku hadza matotake patut bil mukti kelawan bendune Allah gawok banget patute maksudnya sangat tepatnya orang semacam itu mendapat murka Allah Ta'ala. Wakis muntah bagian iku yuroi rio iku semun minaria ada bentuk mubtada nakirah warahbatun minal khairi ya. Jadi kalau disifati itu boleh ya. Kismun minariyai wa kismun tesak bagian ay minariya iku yuroi riyo sapa wong sapa kismun itu bagian orang model bagian ini yuroi iku riyo sapa kismun bin nawafili kenapa pira-pira ibadah sunnah. Yaksulu males keset males sapa wong sapa kismun anha saking nawafil fil khalwati dalam sepi dalam persepen. Artinya nek
sendirian di rumah belas ora nglakoni sunah. Tapi nak bareng-bareng gelem. Sumayub isuhu mongkoli nangekake ing wong, membangkitkan ing wong apa riya uriya. Nangekake ing wong ismun dari kelompok ini. Apa riya uriya ala fi'li ha ing atase nglakoni nawafil. Ka huzuril jamaati kaya dene hadir jamaah. Nek ing omah ngono salat dhewe-dhewe. Padahal salat karo mrigo. Sing penting udele dengkule ketutupan alasane. Wis ora sanggo kaos ora apa-apa. Lho kok salat nang mrigo sumuk, ora sumuk alasane. Jadi awake ngukur nek ning omah salate beda karo ning masjid karo pas jamaah. Berarti kita harus mulai suzon curiga dengan nafsu kita. Kok aku ning omah kok sak penake salate, nak jamaah kok tenanan. Wah, berarti saya termasuk kelompok ini. Kelompok muroi wong sing riya. Wa iyadatil maridi lan nili wong lara. Jenguk wong lara. Wa tibail janazati lan ngetutake janazah, ngiring janazah. Wa shaumi arafata lan poso arafah. Wa asyura lan poso asyura 10 Ramadan, Muharram. Khaufan karena wedi minal madamati saking den cela. Wa talabalan karena murih lil mahmadati maring pujian. Ono wong kiai tapi kiai rada cilik. Dia kalau ngajine ning kiai rada gedhi, rada dhuwur. Mandake masalah salat apa? Poso-poso sunah. Terutama poso Syawal. Pasan pas bodo-bodo sing kiai cilik mau padahal dia sing kiai cilik nyampe karo murid-muride. Poso Syawal, sunah poso Syawal. Pasan kiai cilik mau sowan sing kiai gedhe. Lho iki jenengan malah mboten poso. Wah, tidak kalau ngomong wong tak kon poso Syawal. Jenengan kiai kula malah mboten poso. Jadi kadang-kadang lha ora poso urusan dhewe-dhewe. Kira poso-poso kadang-kadang terjadi perasaane beda lagi sing dadekno wong riya iki saka perasaan. Jadi orang itu dimainkan dengan hatinya. Makanya qalbul mukmin baina usbu'aini min asabi'ir rahman. Hati orang mukmin itu di antara dua jari jemari Allah. Artinya diwolak-walikno. Ketika kita ditunjukkan kebaikan, ya rahmat Allah yang berlaku, berperan bicara Islam. Tapi ketika kita di ranah yang tidak baik, yang berperan adalah kohar, sifat kohar Allah. Sifat kohar, sifat pemaksaan Allah. Jadi kita kalau dalam kemaksiatan, wahai sawai diwarap menghindar. Karena Allah dengan sifat koharnya menuntun kita ke sana. Jadi nak wis kadung ngono bila misalnya. Jadi mulai orang-orang yang keyakinan sudah kuat itu kalau cara wong nglakoni elek tobatnya tenanan wedi. Masalah apa? Dia bayangannya dia karena ketika berbuat maksiat dosa itu betul-betul Allah menjerumuskan, merasakan dijerumuskan oleh Allah Ta'ala dengan sifat kohar Allah Ta'ala. Orang tidak bisa berkutik apa-apa.
Mulai orang yang bersalah, orang-orang yang ketika berbuat itu ya tidak terasa bahwa dia itu macam itu. Nah, ketika diingatkan Allah Ta'ala maka luar biasa. Tobatnya itu takutnya luar biasa. Nah, dulu zaman sahabat Nabi waktu perang apa ya? Perang Tabuk. Yang perang waktu itu banyak menyita karena suasana krisis ekonomi, suasana cuaca juga sangat panas luar biasa. Orang-orang Islam banyak yang karena perang membutuhkan biaya, yang tidak punya biaya arep mlaku ora duit, nggone adoh, tidak punya perbekalan, tidak punya kendaraan, kadang mereka sampai orang yang benar-benar hatinya orang iman disebutkan dalam Al-Quran mereka sampai menangis-nangis. Wah, aku sampai tidak bisa perang gimana nanti? Saya ingin ikut tapi tidak mampu, tidak punya kemampuan, tidak punya biaya. Karena butuh biaya. Sementara orang-orang Islam banyak yang kesulitan. Makanya seperti Sayyidina Utsman itu menyumbang sekian unta, kan? Nah itu diantaranya ada orang yang sebenarnya dia Allah menyebutkan tidak mengapa Anda ikut bagi orang yang wala laisa li a'ma harajun wala alal a'mari orang yang buta, orang yang sakit, tidak apa-apa Anda ikut. Termasuk orang yang tidak punya bekal untuk berangkat dan tidak mampu lah katakanlah benar-benar ketidakmampuan. Itu tidak apa-apa. Oh, tapi ada tiga orang disebutkan dalam Al-Quran itu orang yang mestinya dia mampu, tapi dia tidak berangkat. Alasannya kita itu menira mampu. Tapi Allah tidak. Zaman Nabi itu semua diungkap dalam Al-Quran. Allah menyebutkan ayat Allah. Wah, setelah itu ditunjukkan. Kok kita sebut Gusti Allah. Kok sampai ramangkat. Sebut Gusti Allah sampai dianggap orang yang mengingkari perintah Allah Ta'ala. Wah itu luar biasa. Setelah pulang dari para nabi dan para sahabat pulang dari perang. Itu orang tiga yang tidak ikut tadi itu, wah luar biasa takutnya. Warna sudah diungkap oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Orang telu sirak melu ini, wakilnya dia menangis luar biasa. Nangis sampai berhari-hari. Terus nangis, bertobat sampai berhari-hari. Untung itu sampai akhirnya Allah menyebutkan Allah menerima tobat mereka. Was, lego, hatinya lego. Walau enggak luar biasa. Kalau zaman Nabi itu semua takutnya itu orang-orang itu kalau sampai berbuat buruk, kemudian Allah menyampaikan ada ayat yang menyebut mereka, was takutnya bukan main. Ya Allah yang dawuh kok. Nah Nabi ini kadang masih itu saja ditakuti. Wah kamu tidak akan diampuni Allah, itu saja sudah takut bukan main. Kalau yang bilang Nabi. Walaupun kadang-kadang Allah di belakang membenarkan kenapa tidak kamu terima tobatnya, dia juga sudah menyesali. Kadang Allah begitu, tapi tetap mereka takut. Apalagi Allah menurunkan ayat yang jelas-jelas apa dalam itu, dalam perang apa? Tabuk apa salah. Wala salah satil ladina khulifu, tiga orang yang ditinggalkan. Nah, sekarang ini kita kan ngoreksi dhewe wis ora duwe guru sing ngerti nafsu, wis ora ngoreksi dhewe ya muga-muga tinggal dirahmati pangeran. Harapannya gitu. Kita hanya itu. Untuk ngotak-ngatik dhewe jangan-jangan dhewe. Disesuaikan dengan tuntunan para ulama.
Wa ya'lamu lan ngudanani sapa Allah taala ngudanani yen annahu sak temene wong. Orang yang model ini jadi kesunahan-kesunahan tapi karena takut celaan dan mengharap pujian. Annahu sak temene wong iku lau khalalamun persepen itu sendirian. Binafsi kelaman awak dhewe ne wong lama zada mongko yete ora nambahi sapa wong. Lama zada mongko yete ora nambahi sapa wong ala adail faraidi ngatasi nindai pira-pira fardu. Dipare dhewean ora bakal salat wis wajib wis zuhur tok. Berhubung jamaah ya dhuwur ya qobliyah ba'diyah jamaah. Ane omah ya ora. Wis dhuwure ya 4 rakaat tok. Assalamualaikum copot sarung wis. Mancal apa meneh ra ngerti. Wa hadau taiki riya. Iku azimun agung. Riya semacam ini juga nilainya tinggi besar. Walakin dunama tapi ini sak andape riya qablahu kang sak durunge hadza. Masih di bawahnya lagi, di bawahnya sing dibanding ora salat isih mendingan iki salat wajib tok. Wa qismun dayak bagian menawi yuroi ai minal murai minaria. Iku yuroi riya sapa qismun bi fi'li mangklan nindai perkara nglakoni perkara fi tarkihi kang iku dalem ninggal ma Bitar kikang iku dalam ninggal manuk sonul ibadati utai ngurangi ibadah. Jadi riya di dalam amal yang lebih ringan lagi. Meninggalkan satu amaliyah yang bisa mengurangi nilai ibadahnya. Contohnya kalau di kaya wong Gharaduhu kang utai sejone ladi ku ayu khaffifa yen to ngentengake to nyepetake sapa ladi. Biasane salate alon-alon cepetan. Yu khaffifa ngentengake to nyepetake sapa ladi ar-ruku'a ing rukuk wa sujud lan sujud. Wala yutawilu lan ora ndawake sapa wong al-qira'ata ing wacane. Nah salat ing omah yo ada malah orang maca ayat waladhdallin amin Allahu akbar. Sak maca-maca iki kuliah kulhu inna ataina intapalke kuwi. Tapi fa idza ra'ahu mungkenalikane ningali ing wong sapa annasu manusa nek jamaah delalang imami ahsana mongko bagusake sapa wong bagusake ar-ruku'a ing ruku'e. Wa sujud dalam sujude sak wen-wen rukuk entek suwene karo. Ini jadi masalah kadang. Pak, kalau saya rukuk atau sujud para imamnya itu lama, tiba-tiba saya tangi, oh imamnya belum, balik mana? Oh ya ora kena. Ojo balik istintani, kadung tangi, kadung dengel rukuk atau sujud. Bab nek mau balik sujud meneh atau rukuk meneh padha karo nambah rukun. Kita rukuk bareng imam. Wis tangi itidal lho imamnya urung balik meneh rukuk. Iki berarti nambah rukun. Itu batal malahan. Ya dintani wae kadung tangi. Sama sujud enggak boleh. Enggak boleh balik sujud meneh. Tangi lho imamnya sujud balik sujud meneh. Nah, iki ra kena, iki jenenge nambah rukun bisa membatalkan salat. Ini kadung tangi ya sudah ditunggu duduk atau dari itidalnya itu. Fa idza asal ruku wasjudu wa taraka lan tinggal sapa wa taraka lan tinggal sapa wong al itifata ing noleh. Bisa dimaknani noleh secara lahir ya boleh. Artinya sholat dewi mungkin
Kadang sholat toleh, sholat jamaah ya tenanan, madepe tenanan. Wa tamama lan nyampurnake sapa wong al-qu'uda ing lungguh bena sajdatain ini dalam antaranya sujud loro. Oh ini cepetan berhubung ana sing ndelok wacane Qur'ane dawake. Ora sing kono Pak Ganjar teko melu jamaah. Sabihis. Macane sabihis. Padahal mone kul ya. Ya ora apa kul ya kena. Ya Pak Ganjar melu ya sabihis. Wa kadzalika lan kaya mengkono wong man. Allah diute wong ya tadu kang ngadatake sapa ladi ngadatake ikhraj zakati ing ngetokake zakat minat dana niri saking berapa dinar ar-radiyati kang olo dinar sing olo ki maksudnya bentuk duwite nek payune padha jenenge padha wae ada ar-radiyati kang olo au minal habbi utawa saking biji-bijian cara beras-berase sing ar-radi'i kang olo tok kaya kamu zakat beras jatah sing rada mentul sithik-sithik. Ning faedah tola'a mung nalikane ningali alaihi ngatasi wong sapa ghairu liyane wong. Ketika dilihat orang akhrajaha mung ngetokake ing zakat sapa wong ing zakat minal jayyidi saking barang kang bagus. Duwite atau mungkin barangnya biji-bijiane makanane khaufan kerwati mimazamati saking den celone untuk penyelone wer khawatir dicela orang lain. Silongkas korban padahal orang ini panas-panasan panas-panas sekarang nonton wedhus, mungkin nonton wedhus. Rego piro? 3 juta. Terus kok ini tuku. Kilo 5 juta. Wah, kaya yo. Sing ketompo sing 5 juta. Jadi kadang-kadang saya kalau tapi Isra ganti petugas. Kalau dia tugas daftari saya malu-malu ngandani. Jadi cara korban kuwi lantana apa layana Allah lahumha wala timauha walaki yanalu taqwa minkum. Terus pundi Pak anu nek korban mangke kanggo ngoten. Korban itu sing penting niku manahe jenengan. Atine ditata, ora usah ndek pikiran wah aduhku luwih gedhe dibanding si A. Wong gede wedhuse tapi atine ubah-ubah niku mboten apik. Mun nilai ta'ala gede cilik pun kayak panitia menika pun mangke menjenengan merem mawon. Kadang tak guyoni kadang. Jadi kadang-kadang wong iso terus terprovokasi dengan orang lain terus pikirannya karena orang tidak tahu kadang-kadang kan terus malah itu dianggap sebagai hal yang wajar-wajar saja padahal kan itu menentukan keikhlasan kita. Kalau panitia ojo sok merovokasi wong. Wedhuse ya yang penting wedhuse selamat, tidak cacat yang dipersemalah, tidak cacat yang membuat tidak sahnya korban. Yang penting persyaratannya terpenuhi sudah selesai semuanya sama. Kabeh itu saka walakin yanaluhu taqwa minkum yang sampai pada Allah itu ketakwaan kita bukan karena wedhus itu. Jadi sebenarnya akhirat wedhus ditunggangi wedhus cilik. Tunggange pirak kuat. Dinyek karo kancane ya. Akhirnya malah ojo ngono. Wis korban alhamdulillah. Wa kadzalika lan hale kaya mengkono wong ndurma
As-shaimu te wong kang poso yasunu kang ngreksa sapa shaim ngreksa saumahu ing posone shaim anil ghibati saking ghibah rasan-rasan wal rafasi lan gunem ala omongan jorok omongan li ajlil oleh ngreksa mau li ajlil khalqi krana arai makhluk. La ikmalan dhewe nang angel ngreksa. La ikmalan ora krana nyempurnakake li ibadati shaumi krana ibadah posone. Jadi oleh meneng wi khaufan wedi minal madzamati saking pemodo, saking celaan. Kan perasaan ini hati. Jadi oleh ora ghibah ki krana apa ya ning ati. Fa hadza mengkote mengkono iki tingkah ya huwa ya idun khalimale iku minariyai setengah saking riya al mahdhuri kang den larang. Di annabi karena saat ini iku tetap ing dalam hadza takdiman onon disiake mengutamakan mengunggulkan lil makhluqina maring para makhluk alal khaliqi ngalahake atau ngerekake zat kang dadekake yakni Allah al khaliq. Ini kadang yang banyak hal-hal yang kadang-kadang kita itu golek ridhone makhluk iki. Orang golek ridhone pangeran. Dikowe pidato. Wedi nek salah. Nek wedine salah, menungso wedi salah, menungso nggone salah kok. Kadang-kadang ada. Berarti wedi salah berarti kan wedine karo makhluk. Gusti Allah kan ya tetap masalah menungso nggone salah. Njaluk ngapura pangeran beres. Wedi akhirnya wedi nindaki wedi salah oh berarti isih karo makhluk contohnya di ana. Paing kala mun ngucap sapa al-murai wong kang riya ngucapake innama fa'altu angin mesti nglakoni ingsun dalika ing mengkono tingkah iku sianatan krana ngreksa misalkan poso orang ngrasani dia berdalih innama fa'altu angin mesti agawe ingsun dalika ing mengkono tingkah sianatan krana ngreksa tingkah mau jogo hibah macam-macam. Sianatan krana ngreksa li alsinatihim maring pira-pira lesane kaum anil hibati saking hibah. Aku jogo wong-wong daripada wong-wong rasane aku balik ke alasane. Jadi mestinya kita akan ngomong tidak baik. Tapi oleh orang ngomong jalanan ono orang banyak orang. Tapi dia berjali aku ngomong wong malah ngerasan aku daripada wong ngerasan aku rasa ngomong jali jadi berjali itu fayuqalu mongko den ucapake lahu maring murai maka bagi orang yang berjali semacam itu beralasan semacam itu dikatakan hadhihi makidatus syaitan hadhi utaiki mengkono tingkah atau sianatan li alsinatihim terus kalimat oleh kowe beralasan untuk njogo wong liya iku makidatun sandupaya tipu daya li syaitani ketuwe setan indaka ing dalam sanding sira wa talbisun lan talbis apa istilah penyamaran pemahaman sing salah tapi kaya-kaya bener talbis penyamaran saka setan. Bicara kaya ono andake ono kiai
Ya dinyek akhir masa kowe yang ngenyek kiai padha karo ngenyek agama lho ngenyek agama. Alasan kalau kiai itu mungkin dia beralasan itu dengan sungguh-sungguh hatinya, itu berarti dia talbis kena godane setan. Jadi dinyek kok alasannya kok orang agama. Itu berarti dia prinsip yang mendasarkan talbis minasyaitan untuk makidat. Sebab nak sing dinyek, kadang dinyek wong ngono, dia ndak ikut sakit hati. Yang dihina dia sakit hati. Alasannya karena agama. Tapi yang kalau ada kiai lain dihina, dia ndak sakit hati. Kadang kapokmu kapan? Cara kancane sing dino kapokmu kapan? Berarti cara itu bagi makidatun syaitan. Angel ngono. Jadi melu susah. Nek wong mukmin susah, malu seneng mukmin susah. Itu sesuatu yang luar biasa sulitnya, makanya hanya Nabi ngadakan sifat yang baik itu macam itu. Orang mukmin yang sejati itu orang yang mukmin di mana dia dengan orang lain hatinya sama. Wong mukmin liya dia ngerasa kayak seneng ya malu seneng, nggak susah malah seneng. Kebanyakan kita kan enggak, liya susah wae dhewe seneng. Malah nyukur. Nah wong liyane seneng wae dhewe hasud. Malah payah kabeh. Joko ngene iki luar biasa sulitnya. Walaisala ora ana apa amru perkara niku kadzalika kaya mengkono kaya mengkono ucapane. Iku kaya mengkono tingkah ucapane. Artinya sejatine atine ora ngono. Fa inna dzaraka mongko sak temene bahaya sira. Fa inna dzaraka mongko sak bahaya sira resikomu min nuqsani salatika saking kurange salatmu. Wahia halite mengkono salat khidmatun, sedangkan salatmu itu adalah khidmatun bentuk leladi itu penghambaan pelayanan mingka saking sira limaulaka maring bendoro sira yakni Allah. Resiko dalam perkurangan salatmu iku a'dhamu luweh gedhe luweh agung min dzararika tinimbang bahayamu resikomu biribati ghairika kelawan den untuk ghibah atau rasane liyane sira. Kowe dirasani wong liya ora masalah. Tapi resikone salatmu itu kan karena kamu punya perasaan macam itu. Walau kana mung lamun ana apa bae suka kang nangekake sira. Kalau yang membangkitkan itu adalah iku adina agama. Lakanat mongko yakti ono apa syafaqatuka karena agama sehingga bangkit apa mendorong dia untuk bersikap semacam itu, sikap riya semacam itu, maka lakanat mongko yakti ono apa syafaqatuka welas sira ala nafsika ing atase awak sira iku aksara luwih akeh. Hendaklah kamu lebih menyayangi dirimu. Karena resikonya makanya nimbang amal itu perlu. Jane ngene iki piye. Dalam bagi orang-orang kita kalau punya guru, punya itu enggak apa-apa kita tanya itu karena supaya ben ora krana dorongan nafsu kita. Kalau contohnya ada teman nih saya, dia itu kerja, kemudian karena suasana pekerjaan sehingga dia harus di PHK. Nah, PHK sangoni pesangon, sangoni akeh, lumayan.
Terus saiki mungkin di atas 25 juta. Di atas 25 juta. Nah, dia kebetulan tuh duwe angen-angen. Waktu itu ya pikiran saya PW, saya happy walaupun dia di PHK. Wah, nak minta pesangon tak gawe umroh. Dia mau umroh. Tiba-tiba kalau setengah pesangon itu diperoleh ya untuk 30 mau 35 juta. Ketika pesangon jadi peroleh ngeper meneh. Lah aku nak bar umroh mulai mbut gawe apa? Mbut gawe apa? Caranya ora iso mangan to bahasane. Manganku piye? Dan dia sudah punya istri, punya anak-anaknya satu. Piye? Ngomong-ngomong itu menceritakan itu enaknya gimana ya? Apa saya umroh, apa saya tidak umroh? Saya umroh nanti cara untuk modal usahanya otomatis kan tinggal sedikit. Kalau tidak umroh modalnya masih cukup banyak. Cara harapan untuk dengan modal itu wah turah lah. Jadi kadang-kadang kita itu pertimbangannya itu, ora ngelingi sing rezekine apa pangeran. Modal akeh rondino entek iso itu. Modal sithik berkah mlaku jalan bisa. Padahal dia sudah niat umroh. Ya teman, jenengan sudah niat umroh. Oke. Tapi kok terus pertimbangan itu, saya pun di sampean percaya karo pangeran mboten. Takal ya, takal. Ini percaya, sing rezeki nggih kabeh pangeran. Mboten kan mboten malas atau mboten malas cara ora malas kerja. Mboten bar niku tetep bahkan dia sudah merintis buka apa? Cuci sepeda motor. Wis dalah wis ono alate sono wis ono saranane. Mun mangkat umroh. Umroh itu padahal jenenge niat itu kalau sudah diniati padahal umroh pertama itu umroh wajib. Orang itu ibadah haji umroh itu pertama yang wajib kan pertama. Sudah niati ya malah rasido malah luwih elek meneh. Tapi tidak tahu sekarang bu usahanya sih terus akhirnya berlanjut ora tapi yang mesti umroh tenan ya tak tahu ya orang ngomong aku sudah mangkat ya orang takon pernah. Ini kan pertimbangan kita kadang-kadang yang karena nafsu kita. Mangkat umroh tenan yo modalin tak tenan. Orang yang disawang kok pertimbangannya pertimbangan dunia. Tapi yo mano, saya sudah bilang. Tapi jenengan kalau umroh ya jangan berpikiran, wah, wis apa wis umroh. Muni kono kan ono tempat istijabah. Wah, aku ndonga ning kono. Dadi umrohe kanggo golek lancare usaha ya percuma amal ora genah meneh. Ya umroh lillahi taala, masalah urusan di belakang nanti lillahi taala. Umrohe malah kanggo wah ning kono tempat ijabah. Berarti aku nak umroh senajan duitku entek, mulai balik meneh. Soale aku dong aku mandi. Ora mandi malah diwalahke pangeran. Gusti kok mboten mandi. Jarine mereka malah nyakai pangeran. Sengketa karo wong ora apa-apa. Kontrak karo pangeran. Malah ke pangeran ae. Lah kene kate. Wa qismun yuroi bibi malam sallallahu wallahu a'lam.